Halo saudara, dimanapun berada, ini nama aku Gareng. Everywhere and everywhere. How are you today? How are you today? I'm fine, I'm fine. Gareng is very fine in this day. Piye kabare? Lur, kabeh wis dulurku. Iki jenenge Gareng. Gareng anakku, Bakong, Gareng lan Petruk, Sumawono Bakong. Lho, kok jenengku ditambahi Sumawono Bakong, Pak? Lha iya, maksudku kuwi jenengmu apik Sumawono kuwi lan ngono dan ngono lho. Oh ya. Iki rungokno, iki bapak arep pitutur. Pituture iki nek pitutur apik iki ya rungokno do gatekno ngono kuwi ya ta. Pitutur Semar, waspadalah kabeh kudu waspada ning endi wae ning endi papan dimanapun berada kudu waspada. Mungkin orang-orang di sekitar kita itu orang-orang yang istilahnya kelihatannya baik tapi di belakangnya tidak baik. Contohnya apa Pak? Contohnya ngono kok malah bingungke ngono kuwi Pak. Contohnya digawe contoh sing gamblang supaya aku karo Gareng karo Petruk iki ben gamblang. Ya, biar jadi mudah. I am understand. Yes, I am understand. Oke, Mr. Semar, I am understand. Wong aku kudu durung pitutur kowe wis muteng-muteng piye. Ngono kuwi Pitutur Semar, waspadalah di mana kalian berada. Aja ndeleh barang maksudnya kaya barang-barangmu sing mbok gawa kuwi, gamanmu, sepeda motormu kuwi duit kawan-kawanmu duit ya disaki sing bener, diwadahke dompet sing bener. Dompet iki ya ora kecer ngono kuwi ya ta. Nek kowe nek parkir sepeda motor ya parkir sing bener di tempat parkir ngono kuwi sing ana penjaga parkire sing terjamin keamanane ngono kuwi ya ta. Ora parkir sembarangan akhire nek parkir sembarangan sepeda motormu ilang apa sepeda ondelmu ilang sapa sing harus tanggung jawab? Tidak ada yang bertanggung jawab. Terkadang aja kita parkir di tempat parkir itu sepeda motor atau sepeda kita hilang tukang parkir ya ora tanggung jawab ya piye nah ngono kuwi ta. Ngono kuwi hidup ini perlu waspada dimanapun berada. Setelah lihat situasi dan kondisi kuwi hati-hati, kudu hati-hati eling lan waspada, hati-hati kabeh ya to. Ngono kudu hati-hati, urip iki kudu hati-hati lur. Ya to. Ya wis ngono wae. Waspadalah kejahatan berada di sekelilingmu.